Yo! Numpak cintol, gila, cintol lagi gila. Cintol. Kumpul. Sini. Oling guys, jangan gini mau. Iki kena karek nyisi iki. Baik, layan oleh Rai. Ya proses menuju ke gurun pasir untuk mengulukkan layangan, guys. Yo, khusus warga Tambak Mas kumpul. Buntutan ya. Ki opo gawane opo iki jriken ngono. Yo. Kalem. Iki ragate entek 20 Ewu. 20 juta, guys. Allah apa 7,5 juga. La ilaha illallah. Yo, abot, guys. Urusanmu abot. Kamar mandi cewek iki. Ya bener kuwi lho. Ya. Kasih pisan. Didan sik. Tarik. Geret apa sih saya? Enggak, aman. Tak nasang gambarku. Aman. Surat. Layan kotak guys. Kalangin iki. Ukurane gedhe sak. Sak. Sak pom bensin. Kulkas iki lur. Kar kulkas gedhe neh. Ya antep nek pas murah. Mantep ya. Abot ya. Masa abot ya. Abot ya, Pak. Mulane arek ngono andene arek gawe senar nilon wae pediot. Ngono wis muni kan mesti ndang ngene mumpul. Duh, palur layangan. Oh, kaya ngene iki mantep iki. Jungkel lur, wis kok kayu ya. Mbo. Kayak sak ngisore engke. Iya, wis cindodok iki. Di jajal ora apa-apa. Hartika. Hartika. Nah iya. Wah, sawas juga juga. Anu jendongnya ya, ben mungkane. Nah. Se ben anu. Nah. Tel. Apa tuh? Apa sih? Kalem. Kalangin iki. Bapak. Kacang ya. Kacang ini kono gone. Enterane jago ngono lho. Brusan gah. Sik kono nek awake sekarasikan dikal. Terus geng.
ana iki Mas. Dikene otok-otok iki. Awas, awas. Sati. Ngantem sengon iku wis ora. Sakmene ngene gedhi ngajak. Hilangane barang ora roh. Ayo. Ben idul. Kuyune. Tampane, Dik. Halo, wong lur. Dongetan, Mas, dongetan, Mas. Dongetan. Ora pedhok bentuke, geng. Awas, awas. Nah, pedot. Sese kalem. Nyantok lur, nyantok lur. Pas-pas bisa menjadi. Ayo guys. Hei, hei. Yo. Hai Mas Ama. Ayo yo. Ora-ora aman. Guys, laru geng. Abot pukulan malan. Abot pukulan. Surono. Gerata-gerata, Dek. Kak, seluruh aman iki. Diturunkan lagi, guys. Mergane abot kulon. Dengan ukuran pira? 5 meteran. Ketok kulon sih kabel. Reman kacang, guys. Akhirnya turun, guys. Nah. Oke, guys. Kali ini ngumpul nelayan kotak gede, guys. Kayak cakruk. Se. Yo. Angkat dong, Sik. Orang mau angkat belas. Dapat kulon nih, neteng kulon nih. Hei, malah dicol nih, kok piye? Kancamu cah lorong yang kok piye, rakwat yang kau. Tuh, menunggu lo guys. Trijina rek putih. Polai lho. Ya tak digondol neng kok, togeng ge. Karena aku ngalor. Aja menggon ngono. Ancammu mati. Eh terus. Tarik pol. Ge. Ngalor.
Nek pas keterangin gudi ini wabot. Nasang nasang. Sinar mugeng. Abot nak kulan toh, etan toh. Pengitannya pun dia di. Oke, itu. Gas ini. Narik lagi, maju.